Bareng selesai istirahat. Woi istirahat barene sih mingguan sih. Kesel dan paksa. Mubeng kono kae aku mau. Oh, Mubeng kono ae liwat kono kuwi. Rene olahraga. wah iya padha aku ki berakur mlaku-mlaku senam-senam ngene iki. Iki lho. Pinggang iki saiki anu pinggang iki. Sok manteng lho pinggang ngono. Padha aku ya. Padha gondol-gondol kene iki padha. Ae dhewe wis tuwa apa ya? Wah ya wis tuwa kok kaya ngene ora tuwa piye. Kakane iki kabeh-kabeh. Rumah saku cek enom ya aku iki. Wah, iku nek biyen jamanmu nom kae iki ya seneng anu gandhengi wong manis-manis. Wah, bahasa saiki malah kena kencing manis. Mereka iki obat. Aku nyataan. Padahal kowe biyen iki ganteng lho. Wah, ya cetha ya. Mager mlaku nang ngarep aku wangi. Aku wangi. Oh. Nek saiki aku lagi nang ngarepmu mabuk minyak angin. Aku baseman. Terus ora kuat tenan aku. Iki kembung ya anu petengku iki ngono kuwi. Aku padha aku ya cocok ya kaya ngono kuwi. Lah iya kembung ora kembung saiki ora biyen lho, jaman biyen yo beda sih jaman nom-nom kok kowe barang biyen piye. Oh sabone iku diskotik. Wah, ampun. Mbak saiki mager pene apotek. Jadi ya cocok ngono ora to. Apa? Aku ki yo sabone ya apotek padha makane aku iso ngelokke ngono kuwi betul ya tuane padha ngene. Wong kowe biyen seneng gandhangi cewek ayu-ayu kae. Wah iya. Oh, cewek ayu. Oh, saiki gandeng perawat. Ayo apa-apa. Nganu wis wis tuwa kuwi jenenge. Iki dengkul ngene ora iso dianu kowe. Apa nih? Ora iso kadang ora iso ditekuk kowe. Lah yo makane iki olahraga terus ngono kuwi ora Aku olahraga terus iki. Aku kok nek esuk mupeng aku. Ayo. Mupeng ku nek awan mangan bubur nang kono ngono kuwi. Ayo mulane wis ora saiki tuwa. Aja kaya nom biyen. Nom biyen kuwi iki senengane iki mburu nikmat. Ha saiki malah kuwi diburu malaikat. Tak nutup dhewe ra kuat. Tak nutup dhewe. Hati-hati. Enggak. Boyoke protol. Ya wis saiki tak mulih wae omah. Ambruk ning dalan.